Hong mangarcana maya sidi karing bawana langgeng. Ana bocah sing brangkang nyedhaki marang patenggan kuwi iki sapa? Aku Bambang Wisanggeni. Kowe sapa? Weh, lah cah cilik nek kowe suarane gantas. Ulun yang Yama Dipati. Kowe dewa? Ya ulun ki dewa ing kadewatan. Nek kowe pancen dewa aku arep takon. Arep takon apa? Pakku sapa, mbokku sapa? Lho. Lah kowe iki anake sapa? Lah kok kowe malah takon karo aku? Aku ya ora weruh, lah kowe mau jedul saka ngendi? Dewa Pengung. Gedeng aku nek weruh dewa kaya ngene. Wah. Layu nyandi kowe. Takone sapa? Bapakku sapa, ibuku sapa kok goblok Pengung, dewa goblok pekok. Tuwek gerangan kok Pengung. Aduh asu tenan. Ngagi iki aku dewa kok di cangkem-cangkemke karo cah cilik. Marga cangkemmu sing ora pas. Aduh yung. Ngipi apa aku iki? Jok lakon dosa jabut awamu. Lho. Mati kowe. Lho. Kakek nyo, banjuten nyawaku. Nek kowe panjang malaikat penjabut nyawa nyo, banjuten. Wah, asu ngentut malah. Wah, jan setan dengan wis kuwirangan aku. Sapa iki? Wong wilah, wong ora sah hahong. Ulun yang Bathara Indra kowe sapa? Bambang Wisanggeni aku. Ora ngono kowe saka ngendi? Ora perlu takon. Sing sampeyan takon ke aku. Lho. Duwe muga apa? Aku goleki dewa, gething tenan aku lek ketemu dewa jan anyel tenan aku. Lho, lah karepmu. Aku takon pakku sapa, mbokku sapa? Aku sing nglareke sapa? Sing nyetak sapa? Ditakoni dewa kok goblok Pengung kabeh. Kerbu kowe ngerti ora? Lah kowe iki anak sapa? Mbokmu sapa? Oh, padha wae gething tenan aku. Ayo gage tangi. Narep tangi-tangi yo. Dewa pekok, dewa Pengung kowe. Diancut jati apa kepleke. Ayo. Leh. Ayo potol tanganmu kowe. Ayo gage. Sambat para sambat sapa? Hang mangarcana maya siji sekaling bawana. Sapa iki? Ulun yang Bathara Tembara.
ngerti ora nek padha tunggale jok lakon dosa. Lho la ya ngapa? Aku goleki pakku sapa? Mbokku sapa jenenge? Ngendi papan dununge kowe iso nuduhake lan orane? Oh, arep goleki pakmu ya. Ayo, tutno aku. Melu aku ayo, pakmu ki ning Kramat Tunggak kono rek. Ayo nek melu gage melu. Ning ngendi? Ya rek arep goleki pakmu mbokmu. Mbokmu ki sinden. Jenenge sapa? Ya aku ora ngerti. Padha tunggale gething tenan aku. Wah, eneng dewa kemlinthi numpak kebo. Wah. Dewa sapa iki? Ulun Yang Bathara Guru Hong Wilahong. Mangarcana Maya Sidis Karing Bawana Langgeng. Titah ulun sapa? Bambang Wisanggeni. Kowe dewa? Iya, ulun pangarsaning dewa. Pakku sapa? Mbokku sapa? Iso jawab ora? Nek ora iso jawab, padha tunggale. Lho. Siraku atmajane sapa? Kowe iki anak sapa? Pekok dewa goblok gething nek penuh dewa. Mati kowe. Ora ngono kahyangan dienggahi dening bocah bajang sing merang tata patrape. Para dewa Durhandara padha katriwandan. Ngger Pandhawa ulun Yang Manikmaya minta pambiyantu kita ngger Pandhawa. Ndara kuwi Den alah Ndara pripun iki Den Kuncang Kanjeng langit kelap katon lerekenen sangeng Trisang mawe kandrung sabarang katulung ngalor ngidul ngitan ngulon anane mung dewa. Wah, iki dewane rada beda karo liyane. Liyane nggawa selop, iki ora nggawa selop. Wetenge blendhok irunge nyenthil kaya mlinjo. Dewa kowe? Ya, ulun Yang Bathara Petruk. Dewa ingkang dewataning pecuk-pecuk kilan. Sapa titah ulun? Aku Bambang Wisanggeni. Aku ki yen ketemu dewa mung arep takon pakku sapa, mbokku sapa. Lho lah kowe iki anak sapa? Ora beda liyane dewa goblok pengung. Anel aku ketemu dewa. Bocah sapa iki? Kok ora pati nduga mono? Lah kok golek dewa, nek saben ketemu dewa kok banjur wangune gedeng beburu sengit. Alah dalah. Malah melu kekampleng ndasku. Nek ketok arep gedhe nek dewa ki mesti slamet uripe malah wekasane. Wah, wis ora kajen aku. Bapak wis ngene. Dan Bos, apa? Sampeyan arep goleki dewa? Iya. Titikane dewa sing weruh pakmu karo mbokmu. Bapak apa ibumu? Titikane apa? Lambene ndumble,
mripate amba. Wis anggere ketemu dewa sing kuwi, tekonono pake sapa mbokmu sapa mesti ngerti. Mati kowe. Ciar. Wah, dewa iki. Ulun yang Bathara Bagong hong wilahong. Titah ulun sapa Bambang wis anggeni. Jare kowe ngerti bapakku sapa, ibu sapa? Ya lah kowe anake sapa? Sing gawe sapa? Mbokmu sapa? Pekok diwa goblok diwa apa mati kowe. Mati kowe. Asu tenan. Patrape Petruk sing rambut jaji. Den. Gus. Kula niku menungsa ora beda kaya sampeyan. Ngaku-ngaku dewa. Ora ngono kok sampean ki nganti gedeng karo dewa ki sebab dewa pekok, dewa pengung. Tekoni pakku sapa mbokku sapa goblok kabeh. Ora jegos njawab ora bisa mangsuli. Oh, nek ngono kowe pengen ketemu pakmu sapa mbokmu sapa? Iya. Golek ana dewa sing mripate kera, tangane ceko. Wes, kuwi sing ngerti pakmu karo mbokmu. Wes pokoke anggere ning wong jedul mripate kira tangane ceko, cetha kuwi dewa sing ngerti kehidupane pakmu karo mbokmu. Dewa sing ceko tanganmu. Endi? Endi wong endi? Golek ana ta wis mengko tak ketemu. Endi dewane endi lek ora jedul-jedul? Tepangaken nami kula gareng, kula sanes dewa, Gus. Jare dewa, Dede. Ngapusi. Kula niku ora beda menungsa kaya ndika. Pakku sapa, mbokku sapa? Nek arep pengen goleki pake sampeyan, mang ketemu Ndara Janaka.